pokoknya aja pada gruntel lah mau nunggu maring alase dewek. Sororane biasane payune 500.000 subin ya dadi payu 1 juta. Mergane wis ana jalane kanggo gawe butin wis kepenak. Biasa sekang kana kidul di pangguli siking manggune gletaknane muneng rene mergini. Mugi mawon sakit lestari angsalipun margi enggal mriko. Ikang badhe kawiyarsa menika goyang Semarang. Iya, goyang Semarang ya. Asik goyang Semarang. Hilang samar, hatiku ora sumelang.
serta gambang hilang samar atiku ora sumalang ora nyemprang panandang goyang Semarang goyang Semarang pun dipunggarap. Niki enten panyuwunan lagon ni saking tuan rumah. Lho, jeluke lagu gala-gala karo cerita hati. Anu nono anu